La tadumu ma'al kulfati ulfatun. Niku nggih. La tadumu niki dawuh ingkang berikutnya. La tadumu ora langgeng. Ma'al kulfati sertane merdi-merdi, merdi-merdi niku meksa. Apa ulfatun rasa seneng. La tadumu ma'al kulfati ulfatun. Nek kathek sik wonten peksoan-peksoan tiyang niku mboten bakal seneng. Mangkane ngeten nggih. Ngeten. Tiyang niku nek nglampahi napa-napa, nek sik wonten usur terpaksa. Kadang nek ditunggoki sergep, nek ditinggal nyengkre. Nyengkre. Warek ngaji sik umpami nggih. Ngajine niku kepeksa napa karepe dhewe? Lari sak niki lho nggih. Kepeksa napa budal piyambak? Kepeksa. Sepakat kepeksa nggih. Nggih. Lati yang niku nek sik ana abot, sik ana kepeksane. Saman wayah mlebet mantun maghrib tola-tole ganok gurune buyar napa buyar? Buyar. Oh ya. Mugi-mugi gurune saged istiqomah. Amin Allahumma. Amin. Sampeyan taleni jek istiqomah. Nggih. Sampeyan taleni duka ditaleni karo napa jek istiqomah cek mboten ucul. Nggih. Napa? Sampeyan taleni, sampeyan gaji. Enggak nek karep mboten budal sampean seneni digaji kok budal. Ngajine lillahi taala gurune kate nyeneni nggih gak wani nggih. Kate nyeneni-nyeneni opo? Kanu pensine kanu apa namanya? Mugi-mugi guru-guru diparingi kuat. Amin Allahumma. Amin. Sampean pikirakan piyambak cek kerasa. La tadumu ma'al kulfati ulfatun. Lari-lari ngoten nek ngajine niku kepeksa nggih ngoten utuk buyar. Utuk buyar. Mangkane tiyang niku kudu saged nyiptakaken suasana ngaji sing nyaman. Nggih. Kula niku nggadah kiai guru kula niku namine Kiai Haji Ma'ruf Zubair, adike Mbak Maimun Zubair. Niku nek ngaos ngoten lari-lari jenuh, maknani setengah jam kok sepaneng nggih. Jenuh. Marung ngoten wonten guyone titi. Wah, marung ngoten lanjut malih. Marung ngoten ngoten malih. Tapi kedah wonten selingan-selingan ngoten iki. Ngoten. Mergi tiyang niku nek sik kathek kepeksa, nggih. Niki mboten saged nyiptakaken rasa senang. Makane masih teng lare kampung kali lare pondok benten, nggih. Nek lare pondok dipawok soyok nopo mboten saged medal. Wong pondoke dikempuk, dipageri. Tapi nek lare kampung sampean coba ngaji mulai maghrib sampai jam 09.00 bengi. Nggih. Wis gak ngaji. Ala apa? Capek utekku jare ngoten. Wis kena daring kena sembarang pegel pikiran kula pegel. Wis gak ngaji liyane ae ngoten. Maka nek teng kampung niku kudu wonten tarik ulur. Kudu wonten tarik ulur. Masih ngaji teng griya nggih ngoten. Arek kampung kajeng mboten asal cekelan HP. Saged napa mboten? Mboten saged. Wis kadung. Nggih. Pun ka? Pun kadung. Mangane ngaos teng griya nggih ngoten. Kula tingali kok pikirane jenuh. Kula culaken, kula jarak. Mane kadang teng pondok niku kudu wonten dulinane, lapangane ombo, wonten bal-balane, wonten voline, wonten futsale nggih. Ngoten. Nek jaman biyen slodoran. Tasih eling njenengan. Sondak. Sondak semerap. Semerap sondak. Sing wonten angkline niku lho. Boi-boian, kreweng ditumpuk, diantem, nggih. Mungkin kelompokan terus ditoto,
Nggih sing nata diantem bekel kena gegere. Waduh. Ngoten niku damel menghilangkan kejenuhan. Mergi nek lare ngaji dipawaksa nggih. Dipawaksa dicecel-cecel nang utek stres. Set stres. Kudu wonten ngotene. Ngoten. La tadumu ma'al kulfati ulfatun. Mangane kados tiyang nggih ngoten. Oh sakniki bulan Ramadan, bulan sing mulya, ngaji ae sak dodokan 5 juz. Sak dodokan pinten? Kuat pinten dinten sih? Pundi wonge? Hari pertama 5 juz. Hari kedua belangkemen kari petang. Juz. Hari ketiga semaru ngoten mantun nuzulul Quran. Ganti gawe jenang. Wis saras-sarasen maca Qur'an. Tasik wonten ndamel jenang niku. Niku. Ah, ten akhire bosen. Mangkane ngaos niku nggih ngoten. Kanjeng Nabi niku luwe remen tiyang sing senajan titik sing penting istiqomah. Al istiqomah napa ainul karomah. Istiqomah niku sing diarani keramat nggih istiqomah niku. Nggih. Sing diarani keramat nggih istiqomah niku. Won mboten usah kata-kata wis esuk sak jus. Mantun bedhug sak jus. Sore ngenteni magrib sak jus. Mantun traweh sak jus. Lha eca moro sak dodokan petang jus overdosis. Maru ngoten mboten purun blas. Niki nek sik wonten unsur paksaan-paksaan niki abot, abot. Mangane tiyang niku nggih ngoten, napa kudu dirayu titik-titik, kudu saged ningali nafsune atine niki yok napa. Atine niki yok napa. Nek wonten basane nggih pun ganti. Kados wau nggih, wiritan la ilaha illallah nek belenger ganti astagfirullah ganti napa. Pun dirayu atine niki. Mergi tiyang niku nek ampun kadung kepeksa oleh aras arasan niki teng yuga nggih ngoten yuga kula niku daring nek ampun wis mulat walaupun ngono dulinan iki dhuwit pentekno kula kan ngentekno dik 2000 ayo ngentekno aja mule nek durung entek dik 2000 telas warung ngoten mantuk Tumas S warung ngoten pun pikirane rada fresh belajar maneh. Ampun nah, lanjut ta? Nggih, lanjut. Seneng, tapi nek wong wedok-wedok ngoten ana belajari. Nulis kleira, kleiru. Blak blek blak blek lo grok jantunge arek. Ngoten nggih. Ah, ngeten. La tadumu ma'al kulfati ulfatun. Barang niku nek wonten unsur kepaksan suwe-suwe keplayu. Cek mboten keplayu cek saged istiqomah. Yo napa sekirane ndamel kebiasaan sing mboten datosaken memberatkan. Teng masyarakat nggih ngoten. Mangkane kali para kiai-kiai kampung talil yasin seminggu pisan coba damel bendinten. Budal lah tiang-tiang belenger ngeriki talil yasin seminggu sepindan apa pantuwinten seminggu pisan. Alhamdulillah winginane wonten lare mlebet Islam winginane nembe wonten malih sing sadet malih teng griya wonten alhamdulillah niki tambah kathah tiang sing mlebet Islam amin Allahumma kula tak ngerti sing winginane kula tak ngerti tangga-tangga. Napa kok kepengin mlebet Islam? Nggih tangga-tangga sing Islam-Islam kuwi api-api jar. Marang ngoten wonten salah setunggale tangga meninggal. Ana wonten tiyang meninggal kok wonten talilane nggih. Kali yasinan. Wonten jajane napa mboten? Kata undi-undi. Sampai warang saya nggak ada, kadang dulur-dulur, moro-moro meneng-meneng nekakno donat.
akhirnya sing lare Nasrani ini di ningali tonggo sing lumpuh mangan-mangan guyu-guyu rokokan kopi-kopi seneng napa boten seneng ditingali teko doan enak ya wong Islam ini fi kulli makanin makan makan nang dindi mangan mangan terus akhirnya kepingin melebat kepingin derek asalnya kepingin derek aku kepingin melo enak mangan-mangan tapi enggak punya sarung loh tak pinjami tadi wonten tiang Nasrani derek tahlilan akhirnya disambuti sarung melok ngeriku akhirnya sesuai kepingin melebat Islam kajengi poso wonten kenduren gitu mangan aku iki aku yang megengan gitu wonten sing apem wonten sing donat sing macem-macem seneng ngali delok durung enak arek wong isa megengan mangan tingkepan mangan udi-udian mangan dong asli kepingin syahadat alhamdulillah terus pun merpet Islam sedanten alhamdulillah pun lagi ya la tadumu ma'al kulfati ulfatun makanya kita teng awak kita kuduk gak ada siasat kuduk gak ada tiang tahajud tang ini jam siji ayo kuat pinten dinten nggih paling turu maneh nggih wong tangi sahur nek kedalon ae ala sik ya wene balik malih kecaplasan adzan subuh astagfirullah blenger mangkane tiang teng atine dhewe kudu gak ada siasat kudu gak ada politik. Ya apa awakku iki cekak bosen. Teng bojo nggih ngoten, ya apa bojo iki cekak bosen, dikake dhuwit paling nggih. Nggih kadang dikandani, diseneni, kadang dikake dhuwit. Nek dhuwit nggih aja kadang-kadang sing sering nggih. Warung ngoten napa? Teng yuga nggih ngoten. Nah, kiai-kiai teng masyarakat nggih ngoten tibaan iki damel ngoten cek mboten bosen. Kurung ngaji nggih ngoten. Ya ana apa lari-lari mboten bosen cek kerasan. Ngoten. Pun siang napa dereng? Dereng. Waqala lan dawuh. Sinten Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Man utawi sapane wong lam yadfa ora nolak anhu saking man al-faqra ing kefakiran apa qalilul mali sithike bondo sapa wonge dikae titik kok gak gelem syukur dikae akeh nggih gak iso syukur pancen modele model wong sambat oleh arisan iku sambat ya Allah oleh arisan gak cukup gak nyuri kok kurang durung merseni ponak-ponakan yen wis entek tekor kabeh lho tiyang nek model-model sambat oleh nikmat niku lho sih wonten awonge sampean kukur citoke ngono lho. Nggih. Mangkane tiyang niku nggih ngoten. Tiyang niku nek diparingi ilmu kedhi kok purun ngelampahi. Berarti nek diparingi ilmu kathah nggih purun ngelampahi. Kula niku kadang niku masyaallah wong tuwek-tuwek niku teng gedhong sing sepuh-sepuh ngoten kadang. Wonten apa kedhi ndugi teng griya. Ji. Jare sampean pas ngaji biyen taun sakmene ku ngene. Lah aku saiki gak patek kuat e, Ji. Trawe ambek longgo gak apa-apa. Nah, ngoten. Kadang ngoten, dadi ngaji koyen ben duwene ngene, kula dhewe mpun lali. Lho iya biyen. Kadang tiyang-tiyang niku sik weling. Lati yang niku nek diparingi ilmu kedik kok saged ngelampahi. Insyaallah diparingi ilmu kata nggih dilampahi. Ngoten. Ati yang niku ngoten nek diparingi Gusti Allah kedik kok saged syukur,
napa male diparingi kathah. La in syakartum la azidannakum. Nek sampean gelem syukur ditambahi teman kali Gusti Allah. Ngene ngoten. Ciri-cirine tiyang sing senengane syukur sithik alhamdulillah. Nggih. Bodho menapa? Bojo budal nyambut gawe. Alhamdulillah entek sangune tok. Dagangane wutuh. Tuwas ider mulai jam 7 mulai mari asar. Alhamdulillah entek sangune tok. Oh. Entak-entak isa ngurung ngono mengko sa baudal. Sing semerap sinten jenenge wong wajibe usaha. Usaha. Mboten semerap. Wong kadang tiyang niku lho dodolan teng pundi-pundi, tutuk bangel tutuk pundi gletek sing tuku wong bali panjang. Nggih. Wong ider tutuk pundi-pundi sampe tutuk watu kosek, mboten enten sing awet. Kajenge tutuk omah tutuk bali panjang. Diceluk wong. Lho, boten semerap rejeki niku termasuk barang gaib, nggih. Rejeki niku barang gaib. Kowoleki nang kene, boten ketemu-ketemu, ada titik ketemu. Kowoleki muter-muter koyok kipas, dadake ana tangga dhewe butuh karyawan. Lah napa ansal pesenan donat 40.000 donat. Nggih, 40.000. Nah, apa hubungan kali pondok-pondok sak Indonesia Raya nggih. Pondok ngriku areke 1000, areke 1000, areke 1000, areke 1000, areke 1000. Akhire sing siji bagian muda isolasine plastik tok niku lho. Sampe nyambut gawe napa ngutak isolasi. Pinten gajine sedina 140 lho. Kok apik juragane ngutak isolasi tok 100. Niku. Tiang niku nek diparingi rezeki titik kok saged syukur, insyaallah kei rezeki akeh nggih saged alhamdulillah. Titik alhamdulillah akeh alhamdulillah. Lam yuhasilul gina kasratu. Nek tiang dikei titik kok sik tasik sama man lam yadfa anu al faqra qalilul mal. Sapa wong dikei titik kok sik gak napa sik ngerasa kurang lam yuhasil mongko ora ngasilaken lau ketuwe man al ghina ing suke apa kasiru akeh mal dikei akeh nggih mboten ngerasa. Soge, mangkane cara agama niki cara agama nggih. Tiyang soge niku mboten kok tiyang sing akeh bondone. Benten kali tiyang umum benten. Wah, sukses sampean. Donyone akeh ngeten-ngeten, tapi gak tahu sembahyang. Niki cara tiyang kampung sukses napa mboten? Tiyang kampung duwe kata, mobilnya api, gak ada pesawat. Pesawat televisi. Sukses napa mboten? Sukses padahal mboten sembahyang. Nek cara agama mboten, masih yo kangelan dedek-dedek. Sing penting sergap jamaah, sergap ngaji, wiritan lakune apik karo tangga apik karo bibike apik karo maratua apik. Nggih pun sukses niki. Senajan tumpakane sepeda pancal. Nggih. Nggih. Tumpakane sepeda pancal, parkirannya mobil, olahraga, ini pun termasuk yang sukses. Mengenai cara agama niku, al gina ginan nafsi. Sing diarani soge, niku soge ini, ati. Dibaringi kedik sakit alhamdulillah. Niki wong sing merdeka, wong sing bahagia. Mergi tiang niku sing pelajaran pinginane niku. Tiang niku senajan dikai wedhus sak jurang. Emas sak karung kepingin duwe rong karung. Emas sak karung pinten kilo niku. Niku watake menungso. Nah, mangkane kita tiyang Islam dipelajari napa sing diarani soge niku sogene ati. Dilampahi alhamdulillah wis anggone apa-apa dedek wong urip nggih. Diuji kali Allah nek sabar diparingi ganjaran
ganjaran, paringi rezeki syukur di ansal ganjaran. Kadzalika ka dene mengkono-mengkono niki wa man lam yadfa anhu al-faqra qalilul mal lam yantafi. Ora ngalap manfaat sapa man bi qalilil ilmi kelawan sithik ilmu. Begitu juga nek tiyang dikai ilmu kok mboten saged ngamalaken diparingi akeh nggih mboten diamalaken. Fa huwa mongko utawi man minal intifa'i saking ngalap manfaat dikasiri kelawan akeh ilmu ab'atu iku luwe adoh. Mugi-mugi kita saged ngelampai ilmu engkang diparingaken Allah. Amin Allahumma amin. Mangkane teng taklim niku fasadun kabirun alimun mu ta'atiku wa akbaru minu jahilun mu tanasiku gedene kerusaan wong alim gak ngelakoni luwe gede timbang iku wong bodoh ngelakoni. Termasuk ujian bagi masyarakat niku napa nek ana wong alim gak gelem nglakoni ilmu niku dadi fitnah. Wonten ustad nggih us utawa ustazah nggih ustaz wonten ustad isu-isu minggu dina Ahad jogging semrep jogging lari sualan cekak sepatuan kaos kaki ini sak dengkul singletan kuplukan ka kaji lari-lari niki wong kampung ya napa cara wong kampung diku kaya walang. Akhirnya jare tiyang-tiyang ngeten, oh berarti gak popo ngene iku ya. Gak popo. Lah iku buktine ustaz ya kaji jogging model ngono. Berarti gak popo. Ustaz iku biasa ngelakoni ilmu. Wonten ustazah mepe memean gak kudungan. Halo. Ono awonge? Ono ustazah mepe memean gak kudu kembenan. Halo nggih manten umbah-umbah ngeten tok nggih marungoten memeane diwadahi bak teng pinggir memei keleke ketok bacek disetek tanggane ngono kembali rutut ampun dicero-cerono akhirnya ngeten iki dados fitnah berarti gak popo kalau on ustazah model ngoten lho makane tiyang niku nek empun diparingi kepercayaan kali Allah dados ngeten iki nek mlaku nglakoni napa-napa kudu sing ati makane nek kula pikir ngeten iki dadi anak wong biasa gak ono sing komen. Wong biasa marane jekul kali atus kali mutung padha meneng ae lah nek ustaz. Ustaz stres jare. Atus kali kalau mutung. Lha niki mungkin dados napa? Dados fitnah teng masyarakat. Mangkane nek empun dados ustaz, ustazah, lakone kudu dicocokno kali ajarane Kanjeng Nabi. Aurat kudu ditutupi. Kudungan mepes dilu ae ustaz gombal mari ngepel mosok dilu ae lho masih sedilu kula niku lho pun tuwek bunyai sok muami tapi pun tuwek kisut kabeh nggih ala bapak wong estuwe ae lho sapa lho sing ngelirik koncone SD biyen lho nggih. Makanya cara fakih niku sak elek-eleke barang lugur mesti wonten sing nemu. Nggih. Wonten rasakan lugur, wonten sing nemu napa mboten? Masih wong tuwek. Nggih.
kisut kabeh ketemu kanca SD-ne biyen. Waduh, aku ben jatuh cinta bandane. Saiki aduh, ketok sik ayu rek. Niku nek ketemu padha tuwa, ngomong rong jam mboten krasa. Lawe kok kaya jaman nom-noman biyen. Nek jare sing nom-nom ala bapak wis wong sing kenceng sik akeh. Mangkane Mas yo lari ene, Mas yo yang sepuh mboten ansal buka aurat sembarangan. Sepakat nggih? Halo. Nek mepe memean kudungan nggih. Oh niki ngaji nggih. Niki ngaji. Mugi-mugi saged ngelampahi. Amin Allahumma. Amin. Pun. Monggo sareng-sareng donga mugi-mugi ilmunipun manfaat. Amin Allahumma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Hamdan yafina ma wa yakfi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman daiman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil ghad wa tanfarju bil kurab wa tudda bil wajidina bil rukai wa sunu khadimi wa sasiga lil mu'minin karim wa ala ala sabi fi kulli lamatun wa sabadatin kulli ma'lumak. Ya Allah, kita mau salawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jenengan sampun dawuh ya Allah menawi kita mau salawat, ya Allah jenengan paringi sedasa rahmat kasih sayang panjenengan ya Allah. Ya Allah, kanti sedasa rahmat panjenengan niki ya Allah, jenengan kabulaken hajat-hajat kita ya Allah, jenengan gampilaken sedanten kesulitan kita ya Allah, jenengan jembaraken ati kita, jenengan padhangaken ati kita ya Allah, jenengan gampilaken sedanten urusan kita, urusan dunia akhirat ya Allah. Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fi nastain wal fi'al. Ya Allah, kita ini kita seteng dunia ya Allah, kita mboten gadah kekuatan apa-apa ya Allah, namun jenengan ingkang mau kuasa ya Allah, jenengan sawang kita, jenengan welasi kita ya Allah, jenengan paringi kita rezeki ingkang kata halal barokah ya Allah. Allahumma akhtim lana wa khatimatis sa'adah wa jala minal ladhina sama'u sinu wa siyadah wa jayistina wa mahtim sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa alihi wa sahbihi wa siyadah. Allahumma akhtim lana bi kamalil iman. Allahumma akhtim lana bi kamalil iman. Allahumma akhtim lana bi kamalil iman. Allahumma afir dunubana wa dunuba abaina وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وعلمنا وذوي الأقدار وجميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من المشارق والمغارب ومغارب أبار وأبار يا الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kewajiban nutupi aurat niku mboten ustaz kali ustaz mawon istanten nggih. Nggih, istanten. Idinasrodo mesage. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.